Bismillah, Rahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi niku sagung yang mangkatan sepuh, mewah asepuh. Engkang kono ing mawas lahamdo ing betul teman-teman taman engkang lebet tadi. Orang pengen mbak, pengateng rojo, mewah sadar gari. Engkang minoko dadyo pangayuman kaldasih, engkang mula hormati. Oke kunjuk, kalau hatur akan boleh alih para ulama Ki Hajar Tadalu tasa sumanding kitab suci wahyu ilahi engkang minoko panuntun kiblat ing panembah engkang luhuring. Oke kalau hatur akan kunjuk temanteng para ramuh kagum yuwa putri engkang tidarmo soho pantas darsono langgong-langgong sanggang bermudu-mudu karang terwargo glonggong duplang wilujeng pembeng losa koncok adangan dampak biman campur sari laras wijoyo yang dalu puniki marang suwan ngabdi yang dalu hati nuninje bopola suwa almarhum dala ibu suliyem kemarin berleli bergoto temanteng roramuh kagum miwah pun dengan Adi coro wali matul aurus Nenje Bagus Risa Dah ayu Risa Fitrianto Dahlah Rayu leni ab Bilah Putri pun bopo moharam almarhum Dahlah ibu Mas Mi'ah Ingami jelas akilah dan kedung tumpan Mugi-mugi mengacap teman-teman sarimbe Hantu sakit keluar gengkan sakinah Mawadah warohmah Amin Allahumma kunjuk teman-teman para rawuh kagum yuwa putra mundangan kula haturaken lujeng rawuh sugeng pinarak kanthi marang dumardikane penggalih sinambi anggrahe wasugata kang sampun sumadiya ugi sinalas tembang-tembang paguyuban campur sari lumantar paguyuban campur sari laras wijaya ingkang mijile sakradan taunan seluruh sari kecamatan Dabus ingkang tenenggo saking Mas Sutrisno utawi Ki Jaya Metis. Eh talu munik yuki makaryo sinarengan awu diri mental sound system kami jelas sakilan dan tembulus randu datung no one audio mental sound system mungkin sinayutan audio video seneng kami jelas sakilan dan bantengan CP video shooting kandik bareng pada lili perkutu teman-teman merawak kagumi wapu temu dan yang dalu muniki losa gojok adangan dampak biman campur sari laras hijoyo ugi angrawak mitut hari mitut terkeng ayu ayu manik wonten yayu dewi purbanik rup lena monika olip ugi dalah tor ayu lala monggo nanti jengkar saking malang gani atur pabuko laras hijoyo campur sari. Thank you.
Ganti atur pambuka klosa konco, kadang-kadang paguyuban campur sari, Laras Wijaya. Kadang kemarin merali bergetul matang merawuh kagumi wapu temundangan, yang dalu kundingi pantelah semara suwannya biang tol dolu gati nuninji, Ibu Sulyem sak keluarga, panjang kebareng bareng doa, restu kunjuk temateng temannya sarimbit, mugi-mugi angin lumban samudiani bapak agung, mangyur hayu, widodin yang sambil kola amin Allahumma, amin. Laras Wijaya nyambur sari, Novan Audirenta Sound System, CP, video shooting, semoga, kan di kebareng, bareng lili bergutu temateng, merona woh kagung, miwah putri, tamun dan wateng, diah ayu, Dewi Purbaningrum Laras Wijaya nyampur sari. Sugeng dalu Dik Dewi. Nggih, wilujeng dalu kagem warga pundi, Mas? Warga Glenggong Doplang. Rawuh pidalem ing kahamugati ninci Ibu Sulyem. Nggih. Ing dalu punika sampun netepi darmaning tasepun putra putrinipun ninci Kamas Risa Fitrianto dalah Raayu Leni Abdillah. Nggih. Kagem tematan kekalih. Mugi-mugi dadi apa, Mas? Keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Dugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Mugi-mugi enggal-enggal kaparingan golek kencana ingkang sakit nata jalma ingkang awujud sipun nang jabang bayi. Amin Allahumma. Amin. Betul sekali. Semangat diayu kan dikebareng bareng lipur tamu dan warga Glenggong monggo. Ingkang mat-matan rumiyin. Iya, iya. Iki aku enake madhep ning ndi ya, Mas? Madhep mangarep, Dik. Ngene. Lah iya. Wis tengok-tengok ning kono wae. Tengok-tengok ning kene wae. Engko nek kok kene syutinge malah bingung sirahe malah. Ning aku nek gak jembar iki gak lega jane. Jembar ki apane jembir, Dik? Jembur, Mas. Oh, jembur. Nggih. Monggo. Katran pun apa? Bapa nggih? Manut. Iya, kira aku ya iso mangsamu. Mangsamu. Mangsamu sinden sina. Iya. Heeh. Mangga. Pelak enam, Mas. Iya, sinden ancen sinden. Eh, iya betul sekali. Sapa kok sing ora ngerti Dewi Purbaning sinden gatelan. Gatean, gatean, gatean. Gak gatelan. Iki kok gatean. Mode gelap, Mas. Mode gelap. Putus. Eh. 6 Mas, 6. Bawa aku. Eh, mbok ngono kuwi aku karo sampean. Mosek takut tak ngenteni awakmu. Wah, oke ngewarakan. Wajire iki ya wong lanang sik sing marahi untik-untik sik. Wah, urung urung kene urung jamu, Dek. MC-ne anu ngurus proyek. Iya. Jagungan sik. Hanjrah engkang puspi tarom sound system kok empuke kaya ngene saking pundi, Mas? Novan kami jole sang ladan. Temulus. Temulus. Randu Blatung. Tanggaku dhewe.
Kang Rey. Lah ya cerak etan kono. Aku gak, aku ra bingung dek ngger nyawang gedang iki iso marem dek. Aku ning kene kecedakan karo lampu iki. Dadi mataku dadi peto ya, Mas. Apa yai? Orang lindur kan? Orang lindur sebab apa? Kadang-kadang pagi-pagi campur sari Laras Wijaya dados. Waton kelakon, betul. Gremat-gremat waton selamat. Iya. Monggo yai. Tak rela lagi dari kata.
wong nagono boten mundhakan. Kula aturaken lujeng rawuh. Sugeng pinarakan di marodu martikan penggalih. Sinambi anggrawi pasuga tangkang sampun sumadiya. Ugi sato Bambang Campursari Laras Wijaya. Wilujeng pinarakan. Yuk. Alhamdulillah dik, ora jawah, ora udan. Lho wingi kok disuntek lho. Mereka nggih jawah pak, wingi. Boten? Boten. Biar tenan, layak to garing. Layak to garing ya, saking garingnya nek nyememek. Anjir. Mangga Yayi. Aturaken kunjut matang Dyah Ayu Dewi Purbaningrum Laras Wijaya Nyampursari Novan Audirianta Sound System CP Bede Syuting semoga kanthi kemareng para lelipur kunjut matang para rawuh kagung mewah putri tamu undangan wonten Dyah Ayu Lena Monika Laras Wijaya Nyampursari. Thank you.
ngaturaken wilujeng dalu Kang. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek konco matang Bapak Ibu tamu undangan Marco. Kok tilang piye iki? Wilujeng rawuh. Mas. Monggo Diayu. Nggih niki ngantri mat-matan Mas Kiprin nggih. Semoga. Wonten langgamipun Es Semu. Es Semu. Monggo langgamipun Es Semu. Kunjuk-kunjuk kadang-kadang Cembur Sari. Laras Wijaya. Masa nek mesem iki ora ketok lho. Semoga. Sembah nuwun kanca kadang-kadang pramoladi warga Glonggong semeane sampun ngaturaken semean nggih wedang kopi nggih sampun cocok nggih nggih monggo Yayi. Terima kasih.
Sari, Laras Wijoyo, Kasang Yung Novan Audiental Sound System, JP Bersoting, monggo. Saya menikah wanten, Tia Ayu, Alip Arisa, Laras Wijoyo, Nyampur Sari. Bosok sebel mun ya, Dik. Mbah. Mbah Mudin kan. Ngono ndak yo HP mbok banting iki koyo. Rumangsaku wis spot ngono kok HP uncalke. Iya, enggak apa-apa. Semangga, Tiayu, Alip, katul salam rumiyin monggo. Ngaturaken lujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini terpikir spesial kembali buat mempelai berdua. Betul, mempelai berdua mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Allahumma amin. Tentunya, cek dikasih momongan, Ge. Itu yang diidam-idamkan untuk memperkuat tali rumah tangga, tiada itu dan sempurna. Sera. Ge, Sera kinan wonten gelo. Gelo. Mangga. Ge. Dading dia, sok-sok lali. Masuk gak eleng. Barang Novan Audio. Laras Wijoyo, Campur Sari. Novan Audio Sound System. CP, Video Shooting. Thank you.
kagetno aku malah operatore njundil malah aku kok iya lho. Kita ya Mas Nopal, kurang anu kita ya, kurang pepek kita ya Mas. Kita ya kurang kopi kita, Cok. Cok, gini kopi, Cok. Pepek kok iya. Iya. Butuh ubah no sih. Ayo, tanjak ke dek. Kayangi lelakonku. Campursari kreasi banyak. Tembangan Campursari Mansubanuwon Bupaten Dayu Olive Arisa. Kadang-kadang Campursari Laras Wijaya. Tak setunggal widodari monggo wonten Dayu Lala Laras Wijaya Campursari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki dalam rangka pernikahan ya Mas Kipli. Walimatul aurus pernikahan. Nggih. Mugi kagem mempelai dados temanten sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Dugi kaken-kaken laninan-ninan. Nggih amin. Yeh.
Niki derengan permintaan nggih. Dereng wonten panyuwunan monggo. Wonten lali janjine. Lali janjine. Ingkar janji, Co. Kadung dandan kok sok.
Lah ya awakmu wis tak lon tak WhatsApp. Heeh. Dik cegatan ning pertigaan kok nyegatmu ning perapatan lho. Lah ya ngomongmu ya kurang cetha kok, Mas. Pertigaan. Lah sinyal iki nganu kok boso kok. Salah sing boso ke sinyal HP-ne ta? BSK. BSK ke apa ta? Boso. Oh, boso. Tanjake, Dik. Janjane koe anung ngendi? Kedematan dia ayu lala. Kemarin anglas kemalih paling lipur kedematan merawuh kagung miwah pun mendangan. Yang dahulu pun niki masih marah suan kapi yang tono terus hadir je ibu Sulium. Panjang kebareng bareng doa kunjuk teman-teman Saribit. Laras Wijoyo nyambur sari. Novan Amu dari yang tason sistem. CP video shooting. Yeah. Wagi wonten panjuwunan udang kuning. Yeah. Mangga, katuran wonten pudang kuning gagrake tayub. Tayub. Mangga, Pak Eno mangga jagarke palenggan. Pak No, mangga. Jagung bakarane. Minul bang tem mriki minul. Minul. Yuk. Mangga Pak No. Monggo Pak No, sing lagi palenggahan monggo beksa mriki. Piye to ki? Semoga Pak No maksa kali kulo monggo. Lo. Yuk. Iya. Monggo Pak No. Me.
jamu panon nggih. Monggo. Pak Putra mriki. Diserpeke, Cok. Pak Putra kase jegan sing palenggan, Cok. Nyaket mriki, monggo. Semoga unjuk Pak Putra kula dijengker saking palenggan. Pinuju sasana pagi monggo, monggo Pak Putra. Kula dherekake Pak Putra monggo. Mboten napa-napa. Pak Putra. Pak Putra. Enggak boleh kasih uang, Pak Putra. Untuk dhuwur kok ora ngatek to. Wis tak omongi den dinglo mandanget. Aduh yo. Pak Putra monggo mriki. Pak. Yuk.
alhamdulillah. Aduh, lah jebule iki malah guruku ning kene. Mbah Sir. Nggih. Pangapunten mawon nggih Mbah Sir, niki anak lanang mboten ngertos tenang saestu. Digondhong sisan iki aku. Riyen nate gabran gandrung iki to ceblok. Aje. Kari kemarin, pada liper kudul matang pernah rawuh kagum, aku itu undangan. Aku nak eling Mbah Sir ini jam-jam. Ngemutakan zaman bien, zaman rekoso. Monggo, niki gendosan tetembangan dangdut ya. Ayo. Monggo. Seluwe beceloro untu daripada sirai ngeluh. Sakit cinta, sakit rindu. Iku. Iya, mangga wonten Dayu Lena Mu Nika Laras Wijaya nyampur sari. Beras jenak kok mati gantung, mati satu tumbuh seribu deh. Kono mas, masukin ya mas. Tarik ses. Thank you.
nanti, arep nanti. Lo rokok ya keri gitu. Iya. Apa ya? Pak Putra kagungan putra. Putrane. Loh, muter balik lho. Wis metu jenggote. Amarga iki piye to? Aku kok malah pusing lho, Mas. Iya to. Piye to Pak Putra kok ya? Pak Putra kagungan jenggot. Jenggote. Wis kagungan putra. Oh, aku ngerti, Dik. Piye, Mas? Gua uyah. Ben terang. Ya terang. Iya. Tarik, Sis. Menawi niki wonten Dik Mela nggih, Pak Ajeng Derek Dono Swanten. Dik Mela. Dik Mela Lami. Mela. La. Tadi juga ada permintaan dari Mas Arif dari Bukirjo, mintanya ada Gandoli. Gandoli. Dik Mela mana Dik Mela? Dik Mela. Oh, sampun turun. Oh, nggih. Mugi niki katuran saking Olip. Nggih, semoga. Gandoli. Mugi ugi saking Pak Putra serampat. Gandoli. Tak parari ana koci. Tak tumpah jerewis
Terima kasih. Ini Dek Mila gimana? Jadi enggak? Bung udah. Ayo Dek. Ayo. Oke, okay, oh Dek Mila dulu. Kacane jak Dek, kacane jak Dek. Kacane jak. Sepoco. Seweneng ngene ngerti ngono kuwi. Yo. Lagunya apa? Hah? Klebus. Klebus. Boleh. Kerdah deh. Jadi ya, Siti. Thank you.
Mila mungkin lagi apa? Kesucian hati, kesucian hati. Boleh. Kesucian hati. Boleh. Lagi berdua enggak apa-apa, ya. Kesucian hati enggak apa-apa, ya. Oke, nanti juga ada permintaan nanti di Lala ada runtah, ya. Monggo. Jadi pada no ison ambil wangio mergo ison se sebutno aja di beda no welas ase ison ambil kemar Thank you.
Mbak Milang, thank you, makasih, matur suwun. Tadi ada Mas Arif, ya, ada Runtah. Ada Runtah. Oke, ya. Laras Wijaya nyampur sehari, Novan Audrey Sound System, JP pernah record audio shooting, Tasik kebareng merlipur kuncut matang merawuh kakung miwah pun temen dengan wargong logong, dan disini Tasik Adi Jorwali Mantul Aurus, semoga kandik kebareng merlipur tamu dengan wonten Diayu Lala Runtah.
Oke, ini dari sang memulai dulu. Apa mas? Oke, ini biar duet sama katanya. Ada cuma kamu. Cuma kamu. Oke. Ya. Milih sama Lala apa Olive? Oke, sama Olive ya, sama jagungnya. Oke. Ada cuma kamu. Oke, kita kasih buat Mas. Diajak naik panggung mas, ayo mbak, mana?
Oke, dari Mas Lewung. Lewungnya biasa Pak Gedruk. Oke, yuk. Ada Lewung Gedruk. Kita mainkan. Sabda Pandita Ratu sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti ngliwati tresnaku bakal kinawa mati laras wijaya. Oh,
Udah sampai di sini apa lanjut? Sampai di sini apa lanjut? Lanjut. Boleh. Tarik seis. Makasih buat sang mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah satu untuk selamanya langgeng saklamiyo amin Allahumma amin Jokor yang larat tayub go terus dikoplo mangga Sumangga sumangga nyambi kantuk tondo iki sampur tondo sampur pangrepaten Mbah Kum monggo kula dijengkel saking palanggan pinuju sono pagelaran ingkang sampun sumadyo lagi beksan tayub enggal kawitan kaya pengarih lho iya toki Oh,
katuran saking Mbah Kung. Nuwun sewu Mbah Kung niku kula niku tak dangu mboten kepanggih supe. Oh serampat. Oh serampat. Iya diserampat ke. Lintan. Kota cilik. Serampat. Tak dung. Perindrongan serampat. Ya. Moga gak badhe beksa monggo. Takut monggo. Gak badhe beksa. Yo. Sepol gak nyawer. Lah iya. Dasik. Kene kok bagus-bagus kok. Bocah regan tok-tok kok walang kadung piye to? Lah nek kene lah nek kene. Sik dibuka sisi Thomas ngene ganteng e pol. Wes. Ya mari kita ikam ya. Hey, you know.
Thank you.
pas manten boleh goyang lagi gak apa-apa. Nanti tak kasih jamunya resep ya. Udah kita kasih, apalagi Mas Tetil. Ada Gerejakan Banyuwangi, mungkin kita tinggal dua lagu lagi ya, untuk menggoyang warga Gelonggong. Thank you.
ninggal katasan jaranan Samboyo. Yo, Samboyo. Yo, yo, ini. Ninggal katasan. Yo, terakhir, jaranan. Yo, Mangga. Yo, yo. Ayo toh, tutupi. Dan Bapak Ibu bahagia. Pembelian dari kami kebesar campur saya Laras Bicara memberi hiburan tidak berikan kami minta maaf yang sebesarnya. Tak lupa kerana pengajar punya dan Novan Audio Telson. Terima kasih. Yang punya CP yang berdekat Audio. Terima kasih. Bagi saya kita mohon dan menerus bahan nubun. Thank you Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.